Suwak. Nah, ada bal-balan kok makan babat salah. Nah, grimes eno. Suwak. Bajigur mah kepoyo iya. Suwak. Isai-isai korek entek lho. Wah, kecut ngambene. Sut go apa jal? Sut go bedek kok ora bakal iso. Sepi nah iki bajigur ya. Genah grimes-grimes kok kon babat. Semok. Sut go apa jal? Suwak. Wah, alek ya jalui korek wae ya, gowo ora ya. Relax tong diwe. Bajigur bar bojo diputus. Semua garo. Kowe ndek korek ora? Duit ora? Ya nek jeleh motormu. Aneh ndi? Tuku korek lho, bajigur udet lho sepet. Lah tekan nang kene lho, aku duwe nganu lho. Jangan kirim tahu nih, jangan. Enak nih, kok. Sak jam bisa ngeplay. Rasanya waduh, udah agak semudah loh. Kok bisa bro? Nah, iya toh. Tunggu nih, guys. Kok sing ayam loh. Putus toh. Golek meneh, ridaan iki ya. Ayo. Jangi rasanya dia nih. Oh, Jackson. Oh, cing. Bukan, hidro. Bocah ngene ndi? Tak ngerti ini gak acara apa? Acak sibuk Oh, bunte. Jangan dindul. Jangan diwae kan arti kene acara. Nang kana kebak kincil lho, ayo tak speak dhisik lho. Sok payu. Wedange nek dhisik nang kono yo. Ayo entek aku sut banget. Enak ra? Ya lumayan. Just to. Just ora sak jam ndi. Iyo yo kutu. Tenane iki. Oh to iki aku to. Mau aku yo nang kono tak wadahi. Bajigur peko. Hut. Kuman. Rek iki karepmu piye? Waduh. Kumat ya bisa melayu bae.
Dino Minggu jam 12 awan aku gak tangi turu. Padahal kuwi tekno ditangeke motorku ku digembur banyu langsung dikon metu saka kamarku sing pendak dino tak go turu. Padahal aku jam pengen melanjutkan mimpiku yang indah sekali sampai membuat lupa diri. Iki mesti tekno gara-gara mau bengi. Aku delok bal-balan sampai jam 5 pagi delok bal-balan Barcelona versus Lyon. Weh kuwi lebare TV-ne rata pateni. Weh aku jet kelingan ku ono janjian karo kancaku nang perentalan PS-an. Aku langsung mlayu. Kok kesusu saking kesusu iki nganti selain sandalku. Kesel ya.